Ning sebrange Hotel Istana Kota Pekalongan berdiri kokoh gerobak sego goreng ala Wonopringgo sing wis dodolan ket taun 2000-an. Ternyata bapak iki adalah adik kandunge Pak Santoso. Sego goreng Pak Santoso ke sing maune ning ngarep DKT dan saiki pindah ning omahe Gang 11 Kramat Sari. Ning kene aku tuku sego goreng, rego porsine 14.000. Tipikal sego goreng sing rasane gurih manis dengan porsi sing cukup. Nek ora salah kelingan, bukae dek jam 5 sorenan nganti jam 12 atau jam 1 bengi. Mbuh kenapa aku ngematke beberapa kali nek ana bakul sego goreng ala Wonopringgo, mesti ana brayahe sing juga dodolan sego goreng. Mbuh mas kandung, adik kandung, Pak D utawa siapapun mesti si ana brayahe. Ora mung sepisan tok iki aku nemoni, tapi pindo atau telu iki aku nemoni. Apa jangan-jangan nek Wonopringgo kene ana bocah cilik dolanan masak-masakan, ora mung dolanan, tapi ngracik bumbu sego goreng. Pernah jajal sego goreng Pak Yadi? Komen.